kanca, saiki aku arep sinau basa krama perangane awak. Nek urung ngerti laguku perangane awak nang kene ya. Nah, basa Indonesiane perangane awak yaiku bagian tubuh. Oke, nomor 1. Awak basa kramane yaiku sarira. Nomor 2. Sirah. Basa kramane yaiku mustaka. Nomor 3. Embun-embun. Basa kramane yaiku pasundulan. Nomor 4. Uyeng-uyeng. Basa kramane uyeng-uyeng yaiku panengeran. Nomor 5. Rambut. Basa kramane rambut yaiku rikma. Nomor 6. Kuping. Basa kramane kuping yaiku talingan. Nomor 7. Rai. Basa kramane rai yaiku pasuryan. 8. Batuk. Basa kramane batuk yaiku palarapan. 9. Alis. Basa kramane alis yaiku imba. Nomor 10. Basa kramane mripat yaiku paningal utawa suca. Nomor 11. Pipi. Basa kramane pipi yaiku pangrasan. 12. Basa kramane irung yaiku grana. Nomor 13. Basa kramane cangkem yaiku tutuk. 14. Basa kramane lambe yaiku lati. 15. Basa kramane untu yaiku wajah. Jangan wajah. 16. Kusi. Basa kramane kusi yaiku wingkisan. 17. Ilat. Basa kramane ilat yaiku lidah. 18. Janggut. Basa kramane janggut yaiku ketekan. Nomor 19. Gulu. Basa kramane gulu jangga. 20. Kita. Basa kramane kita yaiku griwa. 21. Lanjut ya kanca-kanca. Saiki nomor 21. Pundak.
Basa kramane pundak yaiku pamidangan. Nomor 21. Tangan. Basa kramane tangan yaiku asta. 23. Driji. Basa kramane driji yaiku racian. 24. Kuku. Basa kramane kuku yaiku kenaka. Selawe. Dada. Basa kramane dada yaiku Jaja. 26. Ati. Basa kramane ati yaitu penggalih. 27. Weteng. Basa kramane weteng yaiku padaharan. 28. Udel. Basa kramane udel yaiku tuntunan. Sangalikur. Pupu. Pupu. Basa kramane pupu yaiku wentes. Pupu. 30. Dengkul. Basa kramane dengkul yaiku jengkol. 30. Sikil. Basa kramane sikil yaiku sampean utawa ampean. Wes kanca-kanca, mau kuwi basa kramane perangane awak saka sirah tekan sikil. Aja lali subscribe, like, and comment ya. Matur nuwun.